lumaksana tumuju ing sasana palenggahan kusumaning ayu lala Sulistyawati tuhu wanudya ingkang sulistya ing warna sarira lencir kuning netra kocak liyep lindri lamun to sinawang saking katebihan busanane temanten putri katon pating blebyar pating calorot pindho kedheping Kartika Sasra tutwuri tindaknya ingkang rama lan ibu bapak Parijo ibu Asia ingkang sampun kepareng sembodo hanglarapaken kang putra putri kekalih tumuju wonten ing sasana Bale Wisma nampi sasmita bilih Baroy Agung kadang besan kinasih keluarga bapak Julnasri dalasan ibu Nur Baiti sampun kepareng rawuh arsa nglarapaken temanten kakung Bagus Wafa Ramadan sarjana sosial ingkang dipun pandhegani dening jejering Sang Suba Manggala Ki Haji Sugiono wis kepareng lumaksana tumuju wonten ing sasana panggih temanten kakung Bagus Wafa Ramadan sarjana sosial tuhu priya ingkang gagah pideksa Bagus Wafa Ramadan sarjana sosial Sigit Pasuryani katon bombong birawaning galih dupi wis kepareng arsa kapanggihaken kalih ingkang garwa kusumaning ayu lala Sulistyawati saya dangu saya cedhak saya caket temanten kakung ingkang wis kepareng hangasta suruh keng tinangsulan lawiseta ingkang winastan gondang tutur kusumaning ayu lala Sulistyawati samapta uga sampun kepareng hangasta suruh keng tinangsulan lawiseta kewenastan gondang kasih tondo temanten kekalih Gusti nemu wahyuning jodho manunggal cipta rasa lan karasane tempuking pandulu catur netra hamba bardaya pangaribawa ana jroning nala temanten kekalih datan sranta sigra kemlawe astane hambalang gantal dumadi balang binalang tumama jatining lesan tinemu jatining katresnan juru panggih Kebumen Ibu Hajah Abiara sigra arsa hanetesaken tirta suci ing angganing temanten kekalih mengku panyuwunan mugi tinebihna saking tulak sarik ilang sawan sarap sak marga-marga temanten kekalih mugi manggih raharja jumangkah nyaketipun nang antiga temanten kakung
Bagus Wafa Ramadan sarjana sosial. Kapurwakan cinopot agemane cenelo. Sungkem dumateng ingkang garwa kusumaning ayu lala sulis Setyawati. Jejering garwa ingkang tuhu bekti dumateng ingkang kakung minangka pangarsaning keluarga imaming Balewisma. Saka guruning keluarga ingkang kepala samangke arsa hanuntun tumuju wonten ing rai kautamang. Punang antiga pinidak dening temanten kakung pecah padha saknalika. Pecahing antiga nyawiji warna kuning lan pethak. Tandha wis manunggal wijining kakung lan putri babar tumangkar tedhak turun putra wayah kinarya nglajengaken sejarah. Tumuli hang ranu padha ranu banyu padha suku. Tata lahir kusumaning ayu lala Sulistyawati ngresiki ampeanipun ingkang garwa ingkang kakung. Lamun ta wis resik lailan batine temah nyombangun bebrain ing mangke mugya rumeksa arum asmaning keluarga. Purna hang ranu padha jinlawat astane temanten putri dening ingkang garwa. Jejering wanudya arsa kaangkat drajating wanita mugya satraju kaliyan drajating priya. Tanggeping asta renggang gula kemepyur pulut datan kena ginggang senajan ming sak ritma pinara sasra. Tinata jumeneng jajar temanten kekalih. Ing mangke arsa kawini sudha kalenggaken wonten ing dampar pinajang dening Rama Bapak Parijo Ibu Asia. Tanggaping sasmita Bapak Parijo Ibu Asia ing mangke arsa anikepaken sindur dumateng ingkang putra putri kekalih. Sindur keng wani abrit kalawan pethak tondo bilih jejering asepuh ingkang wis kepareng sembodo hanetepi darmaning asepuh arsa nglarapaken temanten kekalih tumuju wonten ing Balewisma. Lon-lonan jumangkah tumuju ing sasana palenggahan. Kanthi panyuwunan Bapak Parijo Ibu Asia pring Gusti ingkang Maha Asih Allah Subhanahu wa taala mulih kepareng kang putra putri kinasih sak mangke anggenipun manjing ing gapuraning Balewisma manggih rahayu widada ayom ayem tentrem bagya mulya atut runtut reruntungan pindhane mimilan mintuna wit donya dumugi ndelahan. Tutwuri ingkang Rama Bapak Julnasri dalasan Ibu Nur Baiti ingkang tansah ugi nyuwun sih pangayomaning Gusti ingkang Maha Kawasa muringkang putra putri kalih sak mangke-mangke raharja wis dumugi undian keng tinuju temanten kekalih panjenenganipun Bapak Parijo lenggah ing sasana pinajang. Yaning-yaning kalaga kadi langit mambang tapa sulama maneka lintang jaya kusumayana sumawur kapangku dening Kang Rama temanten kekalih tandha bilih Bapak Parijo Ibu Asia
arsa hangrengkuh putra kekalih sami bobote padha tresnane sawus nyempurna nindakaken tata cara bobot timbang dumugi kawin sudha kalenggahaken tanem jero mugi gesangipun temanten kekalih bisa mendem jero mikul dhuwur dumateng tiyang sepuh saged nutuhi kekudanganipun tiyang sepuh kekalih keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Lenggah satata ing sasana pinajang Tuwuli Sang Suba Manggala dalasan juru panggih Kebumen nyuwuni dipalilasa donga pangestu saking Bapak Ibu sedaya ing mangke arsa nglajengaken tata cara salajengipun mugi tansah pinanggih gancar tebih rubidane sambikala kanthi nglajengaken tata cara ngunjuk rujak degan. Bagus Wafa Ramadan sarjana sosial kalian Kusumaning Ayu Lala Sulistyawati. Rujak degan seger semringah mugia murakabi kagem sak omah. Nggih dipun paringi garwane yang dipun telasaken nggih. Lan niku saged telasaken Mbak. Cekap, oh nggih monggo Ibu keaturan bangkit saking palenggahan dipun aturaken dimasuki dipun samangke arsa lajengaken tata cara salajengipun iki winastan tata cara kacar kucur ingkang ginambaraken wujud beras jenih arta receh kacang kawak deli kawak jejering garwa pangarsaning keluarga. Bagus Wafa Ramadan sarjana sosial ingkang samangke arsa ngayomi ngayemi ngayani lan ngayoni dumateng ingkang garwa. Wajib paring guna kaya wajib paring nafkah lahir lan batin tumrap ingkang garwa. Kusumaning Ayu Lala Sulistyawati. Beras jenih arta receh mengku panyunan mugia gesangipun temanten kekalih tansah kacekapan dana buga lan wastra kacang kawak deli kawak jinampur sekar sritaman bumbon jangkep empon-empon ing kono mengku panyunan mugia temanten kekalih tansah sinuyudan dening keluarga. Tinampi datan wonten ing cicir Mbak Lala Sulistyawati garwa ingkang gemi nastiti surti lan ngati-ati bekti dumateng ingkang garwa anamung nampi wiji winih saking ingkang garwa sajoga sawusnya katampi dening ingkang garwa tumuli bangkit saking palenggahan temanten kekalih arsa haming susungaken wujud kacar kucur kaparingaken dumateng Ibu Nur Asia nuhuni jejering putri ingkang bekti dumateng ingkang Ibu Suwarga sahandaping pepadaning ingkang Ibu mangke wujud kacar kucur hamberkahi dumateng temanten kekalih satemah dadosaken rejeki ingkang tansah hamba nyumili tumrap temanten kekalih bombong birawaning galih Ibu Nur Asia nampi peparingipun ingkang putra putri kekalih dipun temanten kekalih lenggah wonten ing sasana pinajang ing mangke arsa nglajengaken tata cara salajengipun ingkang winastan tata cara dahar limah kanthi kebak ing pangati-ati Sang Suba Manggala dalasan juru panggih Kebumen
Hamrati tisaken laksitaning upacara panggih temanten. Mundi dawuh katimbalan saking Kadang Sutrisno Budaya Sanggarias temanten Mutiara Wedding Galeri saking Kebumen. Dahar kelimah ya dahar walimah. Wonten adat Surakarta hadiningrat. Temanten kekalih sak mangke arsa dulang dinulangan. Bagus Wafa Ramadan sarjana sosial arsa dedulang dumateng ingkang garwa. Kusumaning ayu Lala Sulistowati gumanti ing mangke arsa handulang dumateng ingkang garwa kinasih. Wujud dedaharan ingkang raosipun mawarni-warni. Wonten raos asin, pedes, gurih, manis, kepara, wonten raos pahitipun. Mengko panyuwun mugi gesangipun temanten kekalih kersa ngraosaken sesarengan ngembat ruwet rentenging gesang bebrayan bareng marang wong kang den tresnani. Jer kekalinya sampun prasetya arsa gesang tembayatan tumuju wonten ing Balewisma. Purna tata cara dahar kelimah kabungkasi kanthi ngunjuk tirta wening kang wis menep. Tirta banyu sumbering urip, sumbering panguripan. Mugi gesangipun temanten kekalih enggal pinaringan kanugrahan ingkang awujud pratima ingkang saged bangkit tata jalma, pinaringan putra ingkang soleh, pinaringan putri ingkang solehah. Mas Wafa Ramadan sarjana sosial kelasan Mbak Lala Sulistiyowati. Arsa tumuju wonten ing gapuraning Balewisma minangka pawitaning gesang sakmangke arsa sowan ngarsanipun Bapak Parijo Ibu Asia nyadong tambahing donga lan pangestu tata cara ngabekten tumuten badhe katindakaken. Kapurwakan kalorot agemane duwung us kepareng cinopot agemane cenelo. Temanten kekalih sowan wonten ngarsanipun ingkang rama lan ibu saperlu nyadong tambahing donga lan pangestu. Nampi sowanipun ingkang putra putri kekalih Bapak Parijo dan Ibu Nur Asia iki sampun kepareng hanggo lewentah witipun ngantos dewasa. Kepara tasih wonten kandhutanipun ingkang Ibu Nawa Candra Dasa Ari kusumaning ayu Lala Sulistiyowati wiwit timbur ngantos dewasa dipun gadang-gadang murid dados wanudya kang utama, putri kang bekti dumateng ingkang rama lan ibu, bekti dumateng ingkang garwa. Minangka pawitaning gesang temanten kekalih nyuwun tambahing donga lan pangestu. Donga lan pangestu kasokaken saking kang rama lan ibu tinampi dening temanten kekalih. Jejering asepuh
Bapak Parijo Ibu Nur Asia ingkang tansah memuji nyuwun panguwasaning Gusti Kang Maha Asih Allah Subhanahu wa taala. Mugi kang putra putri kekalih anginipun lumban ing samudraning bebrayan pinanggih ayam tentrem bagya mulya keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Bombong birawaning galih temanten kekalih nyaus nampi donga lan pangestu saking Kang Rama lan Ibu minangka pawitaning gesang sak mangke anginipun lelumban wonten ing Balai Wisma. Tumuli bangkit saking palenggahan temanten kekalih sak mangke arsa sowan wonten ngarsanipun ingkang Rama lan Ibu Bapak Jul Nasri Ibu Nur Baiti ingin sampun kepareng kanggo wentah kang putra kinasih Bagus Wafa Ramadan sarjana sosial. Kukus sing dupa kumalon gening keng tiasa ngapake kawengku sagung jajahan nanging sanget angikipi sang resi kaneka putra kang anjuk saking wiyati nampi swanipun ingkang putra putri kekalih pun Bapak Jul Nasri Ibu Nur Baiti kawijil pangantikanira alis ger anakku sira kaki bocah restu dari kedua orang tua Bapak Jul Nasri dan Ibu Nur Baiti sudah diberikan kepada putra putri tercinta dengan harapan orang tua semoga putra putri yang nanti akan membangun rumah tangga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah dan warohmah. Sagung Bapak Ibu yang pinat penghormatan
sawusnya nampi donga pangestu saking keromolan ibu bapak Julnasri ibu Nurbaiti sang subuh manggolo sampun kepareng ngagemaken duwung dumateng temanten kakung ibu Hajah Abiara minangka juru panggih Kebumen ugi sampun tanggap ing sasmita ngagemaken cenela dumateng temanten putri tondo pilih sampun kepareng paripurna laksitaning upacara panggih temanten gagrag Surakarta Hadiningrat. Saking menawi Bapak Ibu minangka pakurmatan saestu kula sakadang anggenipun dherekaken pratiti sang laksaning upacara adat Jawi panggih temanten kathah kekirangan Lenggana Nyon Agung ing Samudra Pangsama awit kula pitados wonten ing wewengkon Pantok Kulon Banjaraya Kalibawang Kulon Progo menika kathah ugi para-para ingkang winasis babagan kabudayan pramila kula sepisan malih kathah kalepatan Lenggana Nyon Agung ing Samudra Pangsama kula pungkasi kanthi sesanti alhamdulillahirabbil alamin. Rahayu, rahayu, rahayu kang samya pinangki billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.